Panjenengan sampun mirsani nggih kebiar-kebiar reok setia kawan pambukaning pagelaran nggih. Para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran saklajengipun nggih selingan saking keluarga besar reok setia kawan saka Kali BP Bapak Jai Oye muncule para wadyabala tari bandengan nggih seneng-senengane adik cilik-cilik nggih medali tari bandengan kairing gending mama dikei gending sing penak meturoan mama salam kerong dados cha ye cha za wow jay alon-alon nyoger wong panjene papane rada adoh nggih on laon pokok kelakon ben gremet pokok selamat aduh angin salam kerong dari bulan iya saking keluarga besar reok setia kawan saking Kali BP nggih tari bandengan siang menika nyambut gawe bebarengan RGS Audio Sound System saking Jatisari nggih
kagunganipun Mas Saman nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Ardi Swidya Syuting Mas Eko ugi saking Dawan Lor Sukodono nggih. Ele bantenge ditata sing apik, jajal kemantene digoleki nggih putranipun Bapak Maskur Syahid nggih terutama kemantene ingkang nami Adik Ramadhani ambek mbake nggih ditumpakno bantengan manten iki ponak-ponakane disukani gending pambukane gending mama dikai gending santri peko dados i zo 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 i zo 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 i oh yo oh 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 i zo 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 i zo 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 Masih bersama setia kawan original lagi dijadikan Bapak Jai. Oh yeah. Ayo sing dadi banteng disangoni. Matur sembah nuwun Ibu Maskur, matur sembah nuwun. Awas awas lamba kadang lurus kadang minggu dongakno ben bapak aku pengin oleh tenan bertahun-tahunan aku oleh tadi preman pengin jabatanan ben oleh bocah sing iman lamba kadang lurus kadang minggu dongakno ben bapak aku pengin oleh tenan bertahun-tahunan aku oleh tadi preman pengin jabatanan ben oleh bocah sing iman santri beko nggih. Ayo terus kemantene ditumpakno. Sing dadi kemanten sing sunat terus ditumpakno nggih. Disukani gending saklajengipun mama jajal dikei meduroan mama
ngerap sampai terus. Oh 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 oh, oh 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 oh, oh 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 gerap sapeng terus ta sing numpak si ono ki benda sing numpak bu tore jek panjenengan senangge tore tambahe minggo tambahi satu lagu diberi saya nyaman Mas Arif dikai apa sing penak mama Resarea terus zo cho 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 terus ditumpak no ayo ayo bantengi ambik goyang alon-alon ya ayo hundo
sesari buana margi kabekeran sekabeken setia reokan bapak cari entar gunangan menyala jangan-jangan dulanakan peker pingan jangan nyale sekui kajur rana judui pelarana kajur Yo yo yo. Masih bersama setia kawan original. Resarean nggih menika gending senomer telok utawa gending telahir dek badan tari bandengan nggih. Ale bandenge ditata maneng bali-bali nang panggonane tak kei gendingan medroan seronen sakti cak karyan Barjabar Madura dados. Hei, ya, awas. Iya.
mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsanen tari bandengan nggih kembar telok nggih sampun sawanten dalemipun Bapa Maskur Sahid nggih para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun nggih mudune para widodari widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe anglajengaken utawi agawe tari Srimpi Sekar Jadilan nggih sugeng siang para Rabu sugeng amirsani nggih medale tari Srimpi Sekar Jadilan Mas Arif jajal dikai lawasan tapi mama sing nyanyi dikai ning gelis mama
Satria setia kawan Bapajai derakati kali pipi bangun lagi ayo baca rame-rame Satria setia kawan Bapajai derakati
Yo yo yo. Ya ya ya. Iyo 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 iyo. Ada satu permainan, Permainan permainan unik sekali. unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Hey. Awas jangan dekat-dekat. Dekat-dekat. Permainan ini. Karena akibatnya bisa berbahaya. Aduhai kuda lumping. Ah, Kuda lumping. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping kesurupan. Awas jangan dekat-dekat. Melihat permainan ini. Dia makan rumput, bukan makan kacang. Aduhai ngeri sekali. Yo. Iyo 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 iyo. Ah, Ada satu permainan, permainan permainan unik sekali. sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Awas jangan dekat-dekat. Dekat-dekat. Permainan ini. Karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumping. Oh, Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping kesurupan. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping macam-macam. Awas jangan dekat-dekat. Melihat permainan ini. Dia makan rumput, juga makan kacang. Aduhai ngeri sekali. Tari Srimpi Sekar Jatilan banyak jajana pitu sakoncoan nggih sampun sawanteng dalemipun Bapak Maskur Sahid Ibu Maskur Sahid sekeluarga nggih Tari Srimpi Sekar Jatilan nyambut gawe bebarengan RGS Audio Sound System nggih saking Jatisari kagunganipun Mas Saman nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono nggih medale Tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending ning gelis kasusul kuda lumping mama Jedalem. Tari Srimpi Sekar Jatilan disukani gending-gending mama gending ingkang angka 1 jajal dikei gending kendang kempul Banyuwangi mama Jolo Sutro dados
sutra nggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wontene tari serimpi Sekar Jatilan nggih gending saklajengipun mamang digawe gending kendang kempul Banyuwangi mamang digawe tangise ati mama dados alon-alon ayati Say
Seati nggih nggih menika gending ingkang angka loro nggih gending saklajengipun mama niki koyok jadilane rupane wis ngelemesno tangan paling kurang semangat didik jajal tak kei sing rancak Mama Siti dikei meduroan Pepe Kalompang akang kendang ditarik alon-alon sing semangat yo Goyang, goyang, goyang sediakan digoyang. Mama Siti Dalam Mas Joko digoyang dong alon-alon Sambut tak goyang di oma nyambut gawe bebarengan RGS Audio Sound System Mas Saman sasarangan artis video syuting Mas Eko Oke Dawan Lor Sukotono Yo la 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 sa Cuma
menika gending ingkang angka 3 nggih. Gending saklajengipun Mama ngali nyang Mama Mona nggih. Jajal dikai gending rodok dangdut damar opo lilin dados yo. Iya dikawin masih bersama Setia Kawan original saking dusun Kali Pepe Bapak Jai. Thank you.
lilin nggih. Inggih menika gending ingkang angka 4 utawi gending telahir nggih. Teng wontene tari serimpi Sekar Jadilan. Ayo nduk, genduk barisane ditata maneng, tak kei goyangan gaya reok setia kawan. Yo! Kapiyarsa swaranipun lera mbyake samudra. Rampak barong, rampak barong, ambyar, tarik sih semua. Ayo, lebok dulu. Yeah. Yeah.
awas. Ya. Ayo Mas Ferry, pencet ya Mas. Ya, ayo Mas. Yo, out ya. Ya, out. Hey. La. Hey. Out. Ya, ayo. Tole. Hey, awan. Ya. Oh ya. Out. Hey. La. Out. Ya. Hey. La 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 la. Hey, awas nih. Out, ya. Out. La. Ayah. Out. Hey. Ya, out ya. Hey. Hey, iya. John, oh yeah, oh John, hey, yeah, yeah, hey, hey, yeah, la, oh yeah. Woi, ya, aduh, awas dong, satu deh, ayo le, Mas Jual lepuk le. Ayo, satu ngalor le. Ayo. Iya. Ayo. Hey. Ayo le. Ayo. Aduh. Bola jauh. Iya. Hey. Ya, iya. Ayo le,
Entekno penyuntik kali. Lo awas dong. Lo. Awas dong udah jenjong. Lo. Oh, iya. Iya. Oi, halo. Salto jong, ayo salto jong. Lo. Aduh, awas dong. Awas. Iya, awas. Iya, lo. Awas dong. Iya. Ayo, Mas Putra. Yo, Sing duwe peda mini jong. Ayo. Lo. Awas dong. Lo. Awas jekat dong. Lo. Jekat dong. Ayo. Lo. Aduh, lacong. Lo. Aduh, lacong. Iya. Hey. Out. Ha. B. Ayo. B. Asa. Oh. Ayo. Lo. Ya, aduh. Iya. Aduh, lacong. Lo. Aduh. Hey. Aduh. Oh. Ayo, lo. Sambung jong. Iya. Hey. Hey. Ya. Hey. Hey. Lele. Salah Lele. Salah Lele. Salah Lele. Ya. Ya. Ayo, Gir. Salah katir, Gir. Au. Iya. Hei, siluman buaya putih. Iya. Oh iya. Lacong sakit jauh. Iya. Oh. Hey. Iya ya. Iya. Aduh, lacong. Lo. Out. Ya. Ya. Hey. Oh iya. Hey. Ya. Hey. Out. Hey. Hey. Iya. Hey. Oh iya. Iya. Aduh. Buat lacong, geser cong. Lo. Ayo. Awas dong. Awas leduk mana jong. Aduh. Leduk jong. Awas dong. Aduh. Awas dong. Yo. Awas nih, hati-hati nih. Ya. Aduh. Salah kaki. Awas nih, jarane betul nih. Ya. Aduh, oh sakit cong, lacong, ayo, aduh sakit cong, lacong, disercong.
Lho. Ayo, Jong. Digoleki kancane, Jong. Ya. Ayo. Hei. Lah, hei. Oh. La. Hei. Yeay. Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih akeh cacahe 5 maceme nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Maskur Sahid nggih Ibu Maskur Sahid sekeluarga nggih tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan RGS Audio Sound System nggih saking Jatisari kagunganipun Mas Saman nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono eling rampake ditata sing abdi njajal kemantene digoleki nggih putranipun Bapak Maskur Ibu Maskur sekeluarga nggih kalian dijejerno ning pinggire tari rampak barong di syuting kalian artis video syuting tari rampak barong samboyo setia kawan disukani gending ingkang angka 1 jajal dikei nelongso mama dados
Longso nggih menika gending ingkang angka 1 ditambahi sak gending Mama dikei gending percuma Mama Siti dados percuma nggih menika gending ingkang angka 2 teng wontene tari rampak barong sambaya setia kawan nggih tawi gending ingkang angka telahir nggih nalih rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane tapi saderengipun tari rampak barong Bali
nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Maskur Syahid nggih sesarengan Ibu Maskur Syahid nggih kita saged kepanggihan malih mangke dalu nggih sesarengan keluarga besar Reok Setia Kawan yang lebih meriah nggih dan terima kasih kepada RGS Audio Sound System saking Jatisari kagunganipun Mas Saman. Terima kasih atas kerjasamanya nggih dan terima kasih kepada artis video syuting Mas Eko Uki Dawan Lor Sukodono. Terima kasih atas kerjasamanya. Kita bisa berjumpa kembali nanti malam dengan keluarga besar Reok Setia Kawan yang lebih meriah. Eleng rampae bali-bali nang panggonane yo. Udah. Angling